Lho, timbang Kanjeng Sunan? Inggih Kanjeng Sunan. Oh. Badhe bakar ulam panjenengan. Ayo adus dhisik ta, Den. Masa kok glepot ngono kuwi. Nggih, mari selak kaku ya ipun. Lho retimu piye kok? Blumbang kok tawu kuwi. Ha iki batas kula toya manduk menika kula ilekake. Lah emane manrene ngono iwake kula jekuki dhisik mangke yen pun asat menika mangke badhe kula kalenan supaya ilining banyu niku mboten mandeg ngeten iki Kanjeng Sunan. Dadi aja nganti ana kedadian ndadosaken sesakit. Inggih. Kejaba saka kuwi. Nek mestine apa kowe padha tau ngingu iwak menyang kono kuwi? Cah-cah. Nun, Kowe tau ngingu iwak menyang kono kuwi? Mboten. Ben sak benenten kok. mboten ate Kanjeng Sunan. Ku mau ya Saridin sing Nggih. Den, Kula Kanjeng Sunan. cara nyekelmu piye kowe mau? Nggih kula cepeng kanthi tangan kula gogoni toya sampun kalong kula gogo. Njur ana iwake. Nggih. Ning rupane iwak wujude iwak Lele. Oh niku waderipun alit-alit. Nek mung lele utawa wader, Nggih. kuwi durung tegese durung ora mokal. Nggih. Awit kuwi ya blumbangan banyune wis suwe. Nggih. Nek ing blumbang kuwi mengko iso ana urange, lha iku aku lagi percaya. Nggih, blumbang sing kula tawu niki Kanjeng. Apa ana, Din? Wonten Kanjeng Sunan. Masa? Nggih, cobi-cobi kula aturi mirsani Kanjeng Sunan. Gogoni mawon nggih Kanjeng Sunan. Ya. Ya. Menika Kanjeng Sunan. Menika namanipun urang. Kaya alit-alit. Iya. Mongko urang kuwi sing mesti nggone menyang banyu asin. Nggih. Upama ora menyang banyu asin kudu banyu kang mlaku. Upama nok nggone kali utawa kalen. Ngono wae yen mlakune iku mau ya sasen-sasenan nganti nek perlu taun-taunan. Inggih. Ketingalipun kok sami anglem sampun gumun Kanjeng Sunan. Ora. Ya ora gumun. Kula menika ora gadah petung ngaten to Kanjeng Sunan. Angger ana banyune mesti ana iwake ngaten. Oh, ngono ta dene. Bener kuwi. Nggih. Saben ana banyu mesti ana iwake. Nggih leres Kanjeng Sunan. Nyai Sunan, Inggih kula. jupukake kendi. Inggih sampun kepareng Sunan. Monggo menika Sunan. Ya. Din, Kula Kanjeng Sunan iki weruhanmu sing tak cekeli iki apa, Din? kendi Iki ana apane, Din? wonten banyune. Delengen ya. Nggih. Iki kendi lho, Din, ya. Nggih. Iki apa, Din? Toya Kanjeng Sunan. Apa ana iwake, Din? Wonten Kanjeng Sunan. Inggih saestu wonten ulamipun nika Kanjeng Sunan. Hah? Wonten ulamipun. Iwake apa? Kaya ngelok-eloki temen lho. Tenan ya. Malah iwak gething nang jero kendi ngono jare. Dan mun tenan aku. Din, Kula Kanjeng Sunan. iya aku percaya. Angger banyu, Angger ana banyune mesti ana iwake. Dulah, njupuka klapa ngarep omah sing cendhek kae. Oh nggih. Aja kok pancas nganggo bendu untir wae ya. Oh nggih. Parah sisan mboten? Ora susah ya kowe. Ya kudu nggawa bendu. Nggih. Din, Kula Kanjeng Sunan. iki apa, Din?
Klopo. Klopo. Nggih. Sing menyang njaba iki apane? Sepet. Sawise sepet, Ingkang limrah nggih bathok Kanjeng Sunan. sak jeroning bathok Kelapanipun klopo. Sak jeroning klopo toya. banyu. Nggih. Apa ana iwake, Din? Wonten Kanjeng Sunan. Lho lah. Klopo iki pecah. Oh, nggih. Yen ana iwake, Saridin nyata wong kang duwe keluwihan. Oh, Ndri. Weh, iya. Weh, 1, 2, 3, 4, 5. Weh, nganti ana 11. Din, Kula Kanjeng Sunan. kowe menyang kene kerasan. Kraos kesangeten Kanjeng Sunan. Iya. Suwe ora tau tak wulang senajan mung ing kala mangsa. Malah watara 3 sasi iki rumangsa ora nate nampa wulangan. Inggih. Nanging kepinteranmu malah saya katon mancorong. Ngluwihi karo bocah-bocah sing wis suwe ana ing kene. Saridin Kula kena diupamakake menyang Panti Kudus kene wis rada sawatara. inggih. Kowe wis tamat. Ngerti tamat? Sampun telas-telasan. Wis rampung sinaumu ana ing Panti Kudus kene. Inggih. Banget panarimaku Din dene kowe bisa gawe pengeram-eram ana ing Panti Kudus.